menawi ngantos suruping Surya mboten saged nigah jangganipun Jayadrata Arjuna miralu mati obong Koko Prabu. Sing narepati wadana esmu tumungkul Sinuwun pun bapa rumaos dosa nggih
Dene boten kumawi ngayomi putra Paduka ingkang bapa nganglongaken jangga ngeblakaken jaja sagah nampi pidana saking Paduka ingkang sinuwun. Begawan Durna, aja netutuh diri. Ingsun uninga pribadi, sira ora luput sedane putuku Lesmana karana nerak pepacuh Rajang Waring Senopati. Yayi Prabu. Yayi Prabu sampun sungkawa ing penggalih Yayi menawi Katraju tasih unggul Paduka. Sedanipun Abimanyu njalari Yayi Arjuna ngengleng koncatan daya. Pandhawa sanesipun sami ngalentrih bela sedih. Ya jagat Dewa Batur ya jagat Pangestungkara. Kakang Adipati, kula ugi mekaten. Petasan kula labuhi kucah Ludira Takermarus ingkang kula kadang-kadang malah prateng lampus. Dewa Banjuten Aruten Prabu Duryudana. Sampun Ger, anak Prabu pun bawa ndedawal patat menika sinuwun. Sinuwun, sumangga klatur lenggah ingkang prayogi. Yayi, sumangga Yayi klatur lenggah ingkang prayogi. Jalaran menapa menika wonten pawarta ingkang prayogi. Inggih Nger, menika wonten pawarta ingkang prayogi. Janaka ndawaken prastya janji menawi ngantos suruping Surya boten saged nigas jangganipun Jayadrata. Arjuna badhe nglampus diri Patyabong. Nahanto Sri Duryudana alona ngandika karining sun den kepareng kene lajeng kados pundi tanduk ing Sambegana. Kakang Prabu ngawonggo. Yayi Prabu, Jayadrata kedah dipun singitaken. Sepisan malih Jayadrata kedah dipun singitaken. Kinemuan para prajurit Surasekti jinagangan para senopati. Menawi Arjuna kumlebat nyaketi kedari nanjat dedamel amrih sirnanipun. Inggih nggih panyuwun kula ngantos raping Surya para senopati kedah nyawiji namung ngayomi dhateng Jayadrata. Woi ladalah. Menawi sedaya ngempal ngayomi Yayi Jayadrata, sayekti badhe nggampelaken Arjuna anggenipun ngupadi. Pramila kedah dipun benceng jeneng kawigatening Pandhawa kanthi tetep nglajengaken perang pupuh supados boten kawistara tanduk ing Sambegana. Yayi Burisrawaka ya bener aturira. Koko Prabu ingkang dereng nampi pakaryan namung kula mila kalilana. Kula kemawon ingkang makut palagan mumpung Pandhawa bingung Janaka tasih linglung. Rama Prabu Mandaraka kados pundi? Nggih, anak Prabu. Sedengipun putu kula kemawon wani magot pupuh menapa kedugi manah kula badhe nduwa pikajengipun ingkang rayi. Rama Prabu ngaturaken agenging panuwun. Yayi Burisrawa. Yake tatanen barismu. Gawiya gelar supaya bisa mepingung Arjuna. Dri, Koko Prabu nyuwun tambahing berkah pangestu. Yayi tak kekudang bisa lanang juritmu.
Gatut umur kutu manjing samudra toya dreng Wakanyo banyu semaput mansit Makang ganira tumingap nampeki mikek jangga kang wari Katonaka kumambang Wah bungkik Setyaki ana karya apa katon sumengko suwanmu Kakang Mas ngaturuni ngo menawi sak mangke Kurawa ngedali Senopati badhe nglajengaken perang pupuh Jadi Setyaki sapa kang minangka senopatine miturut aturipun juru pangisparta Kakang Burisrawa Jinajaran inggih menika para raja Narpati Prabu Bumawikata dalasan Jayawikata Rene nguni kula miwah Kakang Burisrawa sampun prasetya badhe tanding yuda mila pinarengna kula madeg senopati Wah, bungkik aja lancang pangucapmu. Kaya-kaya ora timbang yen kuwi sing madeg jurit. Dadi Sena. Apa Kresna kakangku? Kang Darbe wenang netepake senopati kuwi pun Kakang dudu siadi. Aku ora sarujuk yen bungkik sing maju. Ewadene adreng kudu tak todhi dhisik. Yen pancen kuat nadai Godolo Kitasari lagi tak idini menawi pancen menika srananipun Swawi kula aturi namakaken mengko dhisik aku arep takon Werkudara ya takon apa perang iki sapa sing duwe gawe Pandhawa kalbu aku yen mengkono apa wis jamake wong liyan bebrayan arep sabiyantu kudu diteter luwih dhisik menawa Setyaki mati ketiban Lukitasari apa ora jeneng mati tanpa guna mati muspra mati kodhok sing kapitunan barisan Pandhawa anggonku mangkene beteke ngeman marang si Bungkik Setyaki piye tumrap kula pecah gesang ing palagan mriku sanes garapaning Senopati wani maju perang sampun kanthi pitung lupute menang ya mati Setyaki maju ing palagan pun Kakang sing idini matur nuwun sendika ngestaken dawuh paduka Kanjeng Koko Prabu
Salah. Yaki. Ora parat. Wis suwe nggonku dem-deman keling karo kowe. Opatamu. Wah. Ayo, saiki padha netepi marang prasetyane. Aku apa kowe sing mati lho? Besok wani saiki wani. Ah, cobanen pokok ketemu gandul pecah dasmu. Ayo. Yo. Go. Ah. Hey. Go. Hey. Yo. Hey. Ha ha ha. Hey. Wah. Hey. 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 Wah. Hey. Bo. Ah. Yan ơi à. Wah. Hey!
Yar kowe. Kyai Arjuna suwene perang gegempuran teko Siadi kapiyenak lelungguhan Koko Prabu kula nembe ngrantam kados pundi sagedipun nigas jangganipun Jayadrata karepe Siadi arep nganggo gegaman apa Yayi Kyai Pasopati badhe mungkasi gati apa Siadi wis pulih ciptamu yen durung lumaraping Pasopati ora bakal kena ing lesan awit sira masih kagubel citrane putramu Si Abimanyu semunipun Koko Prabu mboten pitados ayo saiki ditonton gelar yektine iki pun Kakang ngasta rambut yen Si Adi bisa natas pugut yekti wis pulih kasektenmu sawawi kula atur mapan ingkang prayogi Koko Prabu Limpat Sang Winasis Prabu Sri Bathara Kresna Denira nenangi suraning driya Risang Arjuna yekti kinarya sarana tetulung mring Raden Setyaki Denira ngasta rambut winawas cunduk lan asta keringira Sang Burisrawa wauta lepasing Pasopati neratas rambut sinautan jeriting Dian Burisrawa pecah kapisanan Sencaki opo Kakang Burisrawa kowe wis ora lawan iki marganing patimu aku sing bakal nguntapake balimu marang kayanganing Bathara Yama wah wah Amok Jaya Mrata ayo Kakang Burisrawa mangsa kuwaton nadhai pusakaku Gada Wesi Kuning ora kakon sigar merapat sembah dlamaamu kowe Yaki kula Koko Prabu satriya ki yen ora eling karo lelabuhaning liyan ya kaya kowe kuwi
rumangsamu kowe wani sumbar petak madya-dya nyumbari Burisrawa. Rumangsamu sing mateni Burisrawa ki kowe ngono apa? Setyaki. Kira-kira ki janji negara ki isih ana wong kaya kowe kuwi sing ora gelem ngelingi marang labuh-labeting liyan. Negara ku ora tentrem tak kandhani. Kantongan imbal tondo ronda kampung Kang Gareng. Apa terus?
Iki beda karo padatan. Ya. Awake dhewe mbacutake nggone ngaturake ya kuwi pagelaran seri Baratayuda. Oh ngono. Ingkang den adani ya kuwi TVRI makarya kelawan Senawangi. Diterusake terus. Lho iya. Diterusake kepiye to? Iya ne ya kumantung karo biayane barang kuwi terus. Mulai ki le dawuh ora karo dadak-dadak. Ya rada celingak-celingu awake dhewe. Ayo. Saka kemepeten wektu nubras. Kancaku do pating tenanan. Kok pating tenanan. Ayo. Kepiye? Ya ning ya ora apa-apa. Ngelingono Kang Gareng. Apa dina iki ana jroning swasana mbebayani Bratayuda. Wah, tenan kok, Tru. Bang tak gagas perang kuwi wengis. Tenan. Ya ora gong. Walah, tenan. Wis perang kuwi jan rusak-rusakan. Ora ngemungake senopati, Tru. Para kawula cilik sing ora ngerti kentang kimpule padha kesempyok ngaradan. Ya ora. Iya, mulane kuwi wis perang apa wae. Perang Teluk. Perang Bosnia. Ora, iya ora. Iya, wis kabeh perang iki wis tenan. Perang kulawarga iki ya ngono. Perang kulawarga karo bojoku. Oh, munyuk iki ngawur ae ora. Temenanan. Wis. Perang karo bojoku sing dadi korban anak. Ate tekan ngendi-endi ora. Ya sawetara ngene ya Kang Gareng, awake dhewe duweni apa kuwi pakaryan nglipur marang para bendara, utamane Ndara Raden Janaka. Ya toh? Iya gitu. Wah, jan aku mesake banget. Le ngengleng menggalihake sedane Ndara Abimanyu. Wah, ya ora maido. Wong kelangan anak. Alah, nek aku ora susah aku. Aku ora susah. Kowe, aku wong ora iso susah. Maratuwaku mati malah kelenengan aku. Nek kowe iki jan ora duwe polo gong nek kowe kuwi. Ya truk ya. Ya. Karo nderekke Ndara apa kuwi Arjuna. Ben aja kebacut-bacune Sungkawa. Ya, ayo gong tata-tata sowan. Ya ayo. Jangkung mider-mider kadya underan Raden Narajuna kenyongopati dununge Raden Jayadrata kasurung rasa ambrung medhah enggal mungkasi karya marmanusup nasak pabaratan sumela tangki sing pedhang kumencranging tumbak tameng mewah nrabah coroting jemparing Basan bari sing mungsuh den osak asik parandene Kang Denupati datan pinangya. Nalika semana amargi wis meh suruping surya wimbuh kumrangsang penggalihe Sang Gnagus. Sakara jegrek tatan opah, tatan musik. Sarwi jetung amiduwung
Kyai Semar Rasa Marsigra merpeki Sang Bendara katungka praptanira Prabu Sri Bathara Kresna nganti Raden Werkudara parandene Dyan Arjuna datan anggape Mas Arjuna mancine wis meh surup surya lho Di mongko si Adi durung sembata nigas gulune Jayadrata Yayi prayoga jabelen prasetyamu bunggonmu bakal pati obong Yayi Satriya lah kok idu bakal didilat meneh. Mungguing kula niku jenenge ora lungguh, ora patut. Apa ora nista yen nganti nguncati prasetya ingkang sampun kawijil. Sabda Brahmana Raja sabda sabdaning pandhita pengendikan ratu boten kenging wola wali. Nek ucap abang ya abang, nek putih ya putih. Aja nganti mangro tinggal, Den.
Yayar Juno. Wis to Yayi. Manuta karo pun Kakang wae wong bagus. Jablen anggonmu darpe prasetya. Wah, mau-maune piye? Ngucap watur bisa ora nganggo petung sing cetha. Koko Prabu menawi Surya saged pisah kaliyan daya benter punapa dene Toya saged pisah saking raos asrep nanging Arjuna boten badhe lincat saking prasetya. Oh ngono meninggi ya Yayi sejatine iki maupun Kakang mung nodi marang Yayi Arjuna pun Kakang lega lila di Si Adipati Obong netepi marang prasetya. Tak lilani yen to pancen Si Adi bakal netepi jiwa kaprawiranmu, netepi prasetyamu Si Adi bakal mati obong pun Kakang jumurung. Wah, aja jlamprong. Wah, aku ae sing nyuli. Tek kaya apa tek disuli kuwi lho. Kakang Mas punapa paduka menawi Arjuna kae siasi sagung dumadi. Wah, mbuh ora idep atiku bunel. Angin-anginku dedel wis sakarepmu. Yayi. Diake. Sesuciya dimenti nampa suwanmu marang ngayunaning Sukma Jati. Pun Kakang nedya dawuh para wadya ngrakit pancaka. Yayi Sena enggak sumingkira yen pancen ora tega malah tak pundhut. Yayi Sena ngreksa marang Yayi Puntadewa aja kongsi angles meruhi kadange manjing tumangan. Piye Kresna kakangku? Arjuna Mara Yayi ayo tak jamasi dep-dep megat katresnanku marang sira. Koko Prabu, monggo kula dherekaken Koko Prabu. Narpa Kresna tanpa sanyakra ring Resi Warata nawi suta kang munggah kekaling rata ter tuminyang ingkang saratama
Adikku di adikku. Wong bagus-bagus kok bakal pati obong. Sampun Koko Prabu kula aturi negakaken. Yayi. Pamundhutku kang pungkasan. Koko Prabu piye? Limrahipun ingkang darbi panyuwun menika ingkang badhe pejah ora. Pancen iku ora lumrah. Mara menepno ciptamu, estinen rasamu. Aja manjing pumangan yen pun Kakang durung paring dawuh Yayi. Si Adi wis ndungkap apa kang dadi kesaning pun Kakang? Sampun Koko Prabu, sepisan maneh ya Yayi. Si Adi aja manjing ing patunon yen pun Kakang durung paring dawuh. Mlinggih Koko Prabu. Para prajurit. Gedhekno uruping geni sinatan Surawambata rubuh. Sarta padha aluk-aluk. Janaka mati obong, Janaka mati obong. Ayo, iki wiwitono. Janaka mati obong. Janaka mati obong. Geni pancaka mubal mulat-mulat sundul langit bepasane binarung sulaing madya meleger manengker wiyati alok sesautan lamun Janaka mati obong kapiyarsa dening para Kurawa sakala ngangsek nyedak kepengin weruh Janaka lebur luluh mati obong. Jadi wonten dawuh Koko Prabu sira iku satriya mlamara tampanana Kyai Pasopati kantinen manjing hakni. Mekaten Koko Prabu. Iya Yayi. Sedamu dikurmati dening para sepuh pas padakno iring kulon kae. Begawan Durna, Paman Salya, Kakang Munarpati Ngawangga. Bening. Pas padakno Kang Permati Yayi. Lah, ora sisih pandulumu Yayi. Inggih, mboten Koko Prabu. Aja mung tumungkul to, den tatak ngadepi kahanan. Sawangen para pepunden, mongko bektimu kang pungkasan. Koko Prabu inggih. Wis tamat apa durung? Sampun. Wis tenan? Sampun Koko Prabu. Lho kok dhisik. Janaka, kula Koko Prabu. Sapa kang jumbul ane tengah kae? Watmara sangarajune semunira kamanungsan. Kasrepaning tingkah ing mungsuh ngiran para kadang ayo nawang-wangne nawang anak ing Yaya kagiat Dian Arjuna mulat Jayadrata amping-amping para sesepuh kang katon amung jangga dumugi ning mestaka sigra mentang langkap Kyai Pasopati linarap janggane Jayadrata umilat keplase tumanduk jangga pagas kapisanan.
Kocap kacak temengkulah punika ta warnanipun pandhita ing sindu ya pandhita ing bono keling begawan sempani ya kang ramanira sang Jayadrata sedherek maneng kuda eling-eling pendhita duwe ngelmu ananging nalika semono gagapan giyat dipuminat prapanira ingkang terus sang Jayadrata kantun mestarakane. Aku anakku nger. Oh anakku nger, anakku Jayadrata. Ora nyono kowe bali mungkari sirah Jayadrata. Monggo anakku mung siji kowe tak domo-domo jebul kowe mati Jayadrata. Kowe mati kok mati sia-sia Jayadrata. Tak labuhi mati bareng tak wujuti. Najan kowe mungkari sirah Jayadrata. Kowe tak mutitis Maradyagi. Kowe uripa Jayadrata urip. Jayadrata urip, urip ger. Anakku nggir tak rewangi pitekur nanging kowe nyatane temekaning pati ya Jayadrata kowe uripa sir ning gaib ning ciptaku dadi sabdaku mandi ayo urip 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 saka sabda mandi. Right!
Sir ning gaib ning ciptaku dadi sabdaku mandi hayo Jayadrata urip saka karsaning sabda mandi Sir ning gaib ning ciptaku dadi sabdaku mandi hayo Jayadrata urip Jayadrata urip saka sabda mandi Jayadrata urip mati Jayadrata urip malah mati ya sing ngomong sapa Sir ning gaib ning ciptaku dadi sabdaku mandi Jayadrata urip saking kersane ngalah iki ngapa ta ya kowe kuwi ngalikono Jayadrata urip mati ya mati Jayadrata urip mati Sirku mati alah mati Jayadrata mati aja ya wedhus elek ngreridu karo wong ngeningake cipta lah tobat ya iya pancen pinter wasis pujangganing para Pandhawa mati bareng tak wujudi leganing ati